karat. Indriya mangu-mangungkung kandhuan rimang lirlena tanpa nganit yen tandulusa mangkudyah utama obat lae Jaya Lengkara kepe kabula kapusanane nggon ulun dawuh marang jeneng kita supaya ngajab atine Semar Badranaya. Nggih, ulun. Nalika semanten kula sampun klampah sak pejagong kalian Semar kanthi pawadan negari kula sapunika nandhang pagebluk serananipun saged waluya nanging sauger saged boyong Semar. Nanging wangunipun Semar menika pancen boten saged dipun sangga enreng. Malah niki wau jebul kathah priyayi gung ingkang sami rawuh wonten ing pendhapi Karang Kadempul. Kepara malah sami ngewangi utawi sami nyengkuyung dhateng Semar. Ya banjur kepiye? Nyatane kowe ora bisa mbondo Semar. Monggo ulun wis saguh janji marang jeneng kita. Lamun bisa mbondo Semar gedene bisa mateni Semar. Kita bakal tak dadekke sesuatu. Nggih, babagan menika kula nyuninah sawetawis. Lan kula tetep saguh badhe bondo dhateng Semar. Nanging kula lan wadyabala langkung rumiyin badhe damel risak Karang Kadempel. Menawa malih ingkang kathah priyagung ingkang sami bantu kalian Semar. Lan menika ingkang dados pepalang kedah dipun singgiraken. Ya yen pancen mangkono. Gage tindakna Jaya Lengkara ngesahaken dawuh. Nyuwun tambahing pangestu Hyang Betari sing ati-ati aja kaya bocah cilik aja lena ing kaparetan Jaya Lengkara. Simbol panakto
As. Oh, ah. Oh. Oh. As. Ah. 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 As. Ah. Mẹ nhị ngư. À. À. Một người mà nhị. À. À. Nanti yan minggu nyo nyanyang. Nek bisa no. Entek. Dalah ingkang methuk aku mentrang kaya ganti wong adeg kaya ndha mripate mendeleng tanpa kedhepsa takon marang aku iki Raden Setyaki kowe prajurit sapa tumenggung pamegat jangga iki kekeseting Sinun Prabu Jalengkara tumekana kene kang sejati bakal mbondo Semar mula kowe sumingkira Setyaki di Semar Badranaya ora sah ngucap ngrasani Semar. Aku wae Ayonono babu ngemping lorong Genjapati wani dening aku apamu sing taudeni majos jangkati bantanganku pecah sirahmu sing olina prapting lalis. As. Mati.
Ati. Ati. Sampato. Jaluk keparat. Wajar mati aku. Mati. Wajar. Wajar sekal. Mati. Sampato. Wajar. Bodoh pecah syahmu. Ojo Indo. Mutar. Sopo Setiagi? So Setiagi bali takon. Pamegat rikmu aku. Ayo. Widian. Ya ampun. Ya ampun. Ngapa iki? Ih, mengsyahatin Setiake. Lah kungfu sing tak ajarke kae kepiye? Pun lali. Nek perang ning dalan ki surake lingang kungfu, Mbah. Waduh, rugi lek ngajari kowe. Ih, yen ngapunten. Kepiye awake? Ih. Loro kabeh, Mbah.
Butuh obat ora? Obat nopo? Ayo ben awake ora lara meneh. Ih. Nah iki dilek wah pun mboten sios. Ayo ruwah jan wis. Ngapa iki kok mencolot ki? Mencolot ndase. Karo mbah kok ndadaske. Ha iki emosi kok. Wah edian. Setyaki awake cilik ning digdayane uramu. Apa iya? Iya, anu nggih. Obat ora pun mboten. Bali wae ngono. Sini. Wonten dawuh. Kowe wis wani maju perang apa urung? Kula niku nek bab perang niku senenge ora jamak, Mbah. Kula nek bab perang semangat. Kowe gelem maju perang, nggih purun. Mangsaipun sinten to, Mbah? Setyaki. Setyaki. Setyaki iki wong cilik. Brengose kendel kandel sisih. Ya ampun. Brengose kandel sisih. Kandel kriting, brengose kriting. Rada kriting apa ora, Mbah? Ya mengko nek kira-kira kurang kriting ya dikerli. Apa jenenge? Aku mau ora seneng, Mbah, aku golek sing lurus-lurus. Nek sing lurus ki asik. Dimatke iki iso menggoda. Kan gek maju perang nek pancen wani. Amun sura merata jaya merata. Hai. Ora jane kowe iki lanang apa wedok? Ya ampun, Mbah, mosok kaya ngene iki diunek-unekke. Mbok. Sing penting wani maju perang. Ya nek ngene iki durung sida perang karo kowe wis mundur kono. Mboten, Mbah. Mangke kula gendame. Piye? Kula gendam. Kula jaluki rokoke. Mangke kula jaluki 200. Ora kodal iki mau. Saiki wis ngendang ki umpama kok nek kowe ngono kuwi terus kono lara ati piye? Terus ninggal kendange. Kowe arep dikendangi sapa? Akapela, Mbah. Kene ndangdet. Ndang tak. Kulo ndangdet. Tak. Kan gek maju mah mumet aku. Amra merata jaya merata imbahin padha. Ayo sapa wani mungsa karo aku? Gaginge tok. Oh my God. Sapa, Mas? Setyaki. Hah? Setyaki. Setyaki iki musuhku. Sapa mau? Setyaki. Iki pemusuhku. Yo. Ngopo maju? Ya arep perang no, Mas. Masa wis kadung maju ora sida perang kan rugi. Apa kowe iso perang? Ngece. Aku perang apa wae tak gendang. Apa arep nang salon sik? Mengko brengose ben kandele iki wonten padha. Ben luweh ana ceklik. Piye? Ono wong perang kok dijak ning salon. Ya ampun, ya wis perang ning kene aku ya ora masalah kok, maaf. Sinten ten? Ora ngerti.
Ira dia kersa. Ndasmu. Nesu wae, Kong. Men. Aja kon mundur, aja kon mundur. Ampun mundur lho, Den. Ora. Ayo wis yuk, gak perang yuk waktunya selak ngoyak. Ndak selak esuk. Ha, tak ketok tangane arep geseki tanganku ketok. Mbok ora usah dadak nganggo tedeng ngaling-aling. Blak kutang terus terang. Yuk Mas yuk perang yuk. Harun Edi. Lho, jare perang. Perang sing tok karepe iki piye? Allah, mosok ora ngerti sih. Ya ampun. Aja pura-pura polos. Aku ki ngerti kok. Perang. Ha-ah. Perang ki jotos-jotosan. Nek iso nganti mati. Serem ih. Enggak mau. Serem banget. Perang itu halus-halus dulu. Enggak usah sampai jotos-jotosan. Aku manut rasa nganggo dijotos ora apa-apa kok. Wis ya ya wis ya. Gek berangkat iki wis jam piro? Alah. Lama kamu sayangku di dunia ini. Ya ampun irunge iki lho. Iki apa to iki? Iki menungso apa iki? Ya ampun. Irunge iki marake kelingan sing ora-ora. Irunge sapa? Irunge mae. Gong, Piye? ketok iki blanco. Apa? Blanco. Blanco ki apa? Blanco sote. Ya ampun dong rasane aku salah-salah ya. Megah aku nek kaya ngono ki moh. Ayo to Mas. Aku ki wis maju, perang kok ora ana sing mani mungsu karo aku. Waduh mati aku, Edian. Waduh. Oh, Widro. Wah, Edian mangsaipun. Ngedapi-dapi dibendho ora mempan. Tak kepruk godo ya meneng wae estu. Waduh lara kabeh awakku nek kaya ngene iki carane. Aduh. Bagong apa? Angge sami mangsae padha kok. Wangel tenan estu. Ndoro siti aku nganti kalah kok. Tenan ora? Estu tenan. Mangtosi mriki mawon mengki lak dugi mriki piyambak. Yo. Gong, sana. Yuk. Atene ndi iki? Semeneng wae kowe iki. Gong bonceng ra, Gong? Bonceng no. Iki pites sapa? Alah, nyilih dilit. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Aza ampun. Siapa nih? Gede banget deh. Siapa Mas? Werkudara. Siapa? Werkudara. Hah? Werkudara. Enggak mudah wah. Ah bohong. Ora percaya aku. Werkudara. Hah? Werkudara. Oh, Werkudara. Ya Bratasena. Siapa? Bratasena. Ya ampun Mas Seno, wis banget ora ketemu lho Mas Seno. Ki piye kabare? Mbiyen remangkring ning motor ha to? Sowoy. Alah mosok lali to Mas. Sukimen. Yuk perang yuk. Wah, Pedro. Bagong. Pedro. Bagong. Enten
Wonten apa? Bagong karo Petro nendi? Non, Bagong karo Petro nendi? nika numpak pit. Pun bablas. Wah, celeng. Ya ampun kayak motor welu apa ya? Serem. Ya masih kayak perang wae ya. Salah esuk. Waktune esuk yang ngoyak salah esuk. Innalillahi wa inna ya bocah ampuh tenan wis kesuduk kuku kacamata kok ya isih iso urip. Namung ketelusupen, Mbah. Lah ketelusupen kukune Werkudara ya gede banget. Ya ampun. Aduh. Ya ampun. Ya, ayo mundur yo. Ora darene sik. Sekarang ya wis tuwa, tenagane wis entek iki. Ngelak tangane. Aku kan ngapa iki? Petro ora bakal mulih. Ndara Werkudara maju meneh. Ah wis mlaku-mlaku ae wis. Ora masalah. Ngene iki wae ora masalah. Dara Werkudara. Nggih. Kaestrak kae. Aduh. Mbak ya, mbak gene kula niku nggih wong. Ora ketok cilik. Ajanten pundi? Methuke Jaya Lengkara. Wah, ayo kae rung sudah pernah ro Jaya Lengkara ya? Urung. Kenali aku. Wah, ayo. Jaya Lengkara kowe aja mingat mungsuhmu Werkudara Jaya Lengkara. Dalah bubar maut wadya balaku. Iki sing medhoke aku gagah gedhe dhuwur mesti panenggak Pandhawa. Werkudara kowe? Yo aku Werkudara. Mulane aku wegah mungsuh karo Setyaki lan kanca-kancane merga tak anggep cepede. Merga sejati sing tak ajapatine ya mung Semar karo Pandhawa. Klebu kowe Werkudara cangkemmu. Ya.
edan tandang ora Kudara ngedap-edapi. Wah, aing kowe aja girang-girang gemuyu kowe ora Kudara. Tak lepasi jemparing Candra Wirayang. Orang lumpur aja diundang Jaya Lengkara legane atiku. Lumpruk kena pusakaku nglumpruk kowe ora iso bangga kowe Werkudara. Pandhawa wis oleh siji. Prajurit, Werkudara dibanda ndi? Janaka tak lepasane jemparing Candra Wirayang dane ati. Yo. Dibanda junjung. Yo. Amo. Iki pambayune Pandhawa. Puntadewa. Ya aku Prabu Puntadewa. Puntadewa, adimu Werkudara lan Janaka wis tak rangket, kowe kok malah mung meneng wae ora mbelani karo sedulur-sedulurmu. Jaya Lengkara, Pandhawa kuwi ibarate antiga sak petarangan. Yen siji mukti kabeh melu mukti, yen siji mati kabeh ya melu bela pati. Mula Jaya Lengkara, yen pancen kowe ngajab patiku bandanen aku, dimen bisa dadi siji marang adi-adiku. Aku ora bakal bangga lan budi. Wah, ratu klemak-lemek. Ketok nek kowe ratu jire. Prajurit Puntadewa dibanda, lebokke kunjara. Yo. Amuk Srangrat Jayamra.
saking jagat gelagalan bumi iblis lanat panus maning jajalanat adhiku Yai Puntadewa Kudara Janaka iso mbok bondo. Ayo gagen pancen iso bandanen rangketen Baladewa. Wala dalah iki Prabu Baladewa. Sing nendang aku ya pancen aku sing nendang kowe ayo. Gage. Nek pancen kowe ampuh, yen pancen pusakamu ampuh gage tamakno sajae sumuk nyawamu jeleh uripe. Cangkemmu piye mau? Iki mau muni piye iki mau? Cangkemmu ni piye? Sumuk nyawamu apa kowe jeleh urip rasah glendang-glendeng. Nek pancen kowe isih kurang ngrasake tungkakku iki tungkakku tampanono bangsat elek. Wah. Ayo, amuk Sromroto jebrok. Rusuh. Baladewa perange rusuh parat. Edan. Iso njempalane aku karo omong. Wong edan rusuh. Baladewa nek perang rusuh. Nanging sing tak butuhke mung Pandhawa karo Semar. Nanging kowe wis wani ganggu sing dadi gaweku. Ganggu apa sing tak ajab tak lepasi jemparing mbuh dadi apa? Hei, Jayangkara, sawangen. Baladewa mbok tamani pusakamu glo, sawangen no aku ora apa-apa yo. Maju meneh tak juing-juing kowe. Gong, nun. Sajahe sinuwun mandura kae ora krasa nek dadi macan. Endi can macan? Kuwi lho. Heeh. Ana sing nanggap sirkus po, sirkus matamu. Ya ora tos ngono kuwi, Tru. Nganu kuwi Sinuwun Baladewa. Apa? Mbok diomongi ya mesakem kon ana nesu wujude singa ngono kuwi. Ya ya. Siun, Jenengan krasa mboten? Apa? Ampun galak-galak to. Gong, Rene, ngapa? Ngapa? Kowe nggo kaca ora? Pengilon. Aku nggawane spion. Lah iki spione sapa tok colongke? Mbok salene ning dalan dipepet mobil. Tak tapo spione karo tak cangking. Wis koren rene. Dia mau ya? Reng, weruh spion ra? Spion apa? Spion mobil. Sing tengen. Aja sing kiwa. Aku luwih seneng sing tengen soalé. Cetha. Ya. Balekke lho. Susah payah. Mboten kraos. Krasa apa, Truk? Apa? Jenengan mboten kraos to? Ora, lha apa? Nggih. Neng ampun nesu. Niki. Lho. Lah kok macan gede banget ki? Lah ya mesti ora krasa. Lah iki ki apa? Spion. Lah nggih spion ki gunane nggih napa? Ya kena dienggo ngilo barang. Lah nggih niki lho. Lho.
Apa aku dadi macan, Truk? Lah, saya tekon meneh. Niki lho. AI mengko kuwi. Ngono bolo dewa kok ngerti AI barang. Niki lho. Niki. Lah ya kowe iki sapa? Niki jenengan iku dados aku dadi macan, Truk. Mati tenan aku. Truk. Iki apa iki? Kok jenengan ke taman pusaka. Terus teko-teko dadi macan. Wah, Semar nendi? Semar nendi? Celukan Semar bapakmu kon rene, Truk. Kurang ajar ceket. Oke. Bendarane lagi dadi macan kesuwen kling. Gek saut saka eblek malah wis tekan kene. Pripun? Kok dados macan ajeng sirkus napa? Sirkus apane? Niku nembe iki lagi temperamen, Pak. Rasa tok warai. Kuwi lagi suhune kok suhu to? Kuwi egone isih ning dhuwur nesu-nesu terus mengko. Wonten napa? Iki kok piye Kakang Semar? Kok pewujudanku malah dadi kaya mangkene? Aku nyuwun diruwat. Lah nek aku dadi macan ngene njur Yai Erowati kepiye? Kena malah gayeng napa pasrahke kula mawon. Mboten napa kula ikhlas pun mboten usah bayar. Kula niku nek kan mengkon ngancani wah pinter kok ora jamak-jamak. Wah, Estu mengke getun lho. Ora lah aku nek dadi macan kaya ngene mengko Erowati kepiye? lho malah nek dadi macan lah tenagane saya sentosa. Pun mboten usah malih dadi anu meleh mboten usah malih dadi ratu. Lah kene pun mangun. Mbok ngaten iki malah sangar kok. Petruk, Bagong senengane nulung Gong. Bebutek banyu bening kowe iki. Oh, tak obok-obok. Diobok-obok airnya diobok. Wah, gene meng semono Mas gunamu. Mau dadi macan kan terus kelambine do ilang. Nah. Oh, lah sakmono. Gong. Karo iki Bagong. Gong mbok ora diwarahi to, Gong. Apike buntute. Pengen tak ceneng. Ceneng ya? Rasah. Ora usah wis ngono kowe lunga wae, Gong. Wah, sepet aku karo kowe iki. Wis ora usah do sembrono, aja do sembrono. Ora ya golek hiburan sithik. Wis. Bar iki wis wayahmu metu meneh saiki mlebu rono. Dandan sing apik meneh. Sinuwun. Mbok menawi pancen lakone kedah ngaten iki. Ning sinten ngertos paduka malah dadi pepadang. Dadi pepadang piye? Wong nyatane wujudku malah dadi macan kaya ngene iki. Aku njaluk diruwat, aku nyuwun diruwat. Balekno wujudku meneh Kakang Semar. Sinuwun. Tegese dadi pepadang niku mangke paduka saged ruwat mala trimala paduka. Ning srenane paduka kedah nindakaken tapa ngrame riyen. Tapa ngrame piye? Tegese tapa ngrame niku panjenengan kedah tetulung dhateng sepadha-padha sing tanpa pamrih. Lan gandeng saniki pendha lagi padha dadi bandan dikunjara dening Prabu Jayalengkara. Mila Jandika niki mangke sing kedah saged paring pitulungan pun. Saniki sawetara mang tindak riyin goleki wonten pundi Pandhawa sing dadi kunjara niku. Pun sampean mangga anak-anak kula. Monggo to, Kang. Yo. Tak estokke lan sawetara Gareng Petruk Bagong tak jak dadi kanthi lakuku, Kakang. Aku nyuwun pamit.
Nggih, mangga anak-anak kula ben wonten sing gara-gara mengke teng dalan. Gareng Petruk Bagong, kowe saiki nderekke Ndara Macan. Wis. Saiki kepiye? Ya lagi iki lho Punakawan kok kon ngetutke macan iki. Wis iki mung kacau ora sida jajan. Kamangka ditku ya entek. Ngetutke macan, macane ra ndedet. Aku dibeleh ning dalan lah. Ora masalah. Piye, Gong? Mangkat no, kewajiban. Ngendi ana kowe nek ngelih ya engko lempung-lempung kuwi tok krokoti malah awet po bandro. Kuwi tok kunyah sak bongkomu ra entek kowe. Wis mengko pikir mengko wae, sementing saiki ayo derekke sinuwun macan kuwi. Ndara Macan, ayo diderekke. Gareng diceluk Gong gareng. Reng, ini. Melu. Lurah Semar lawan sampun dumuk marang kunjungiro sakti wonten wigati tanggaping gati sigra amuja wujud Semar kataring mah panyuwunanira jelek wonten wujuding Semar Badranaya. Ya Allah taala. Lagi niki Semar ora urung mung pasrah bongkokan. Kowe ngerti nek Pendhawa wis iso tak blengket, Baladaya wis mbuh ra karuan dununge. Merga wis wedi karo aku, Kresna semono uga wis trima mlayu. Saiki mung kari kowe. Mung kari kowe ayo, kowe tak go ning kayangan dandang mangure dadekke bekakak kaning atiku wis Semar.
saya dalu raras api ora sorot lintang ganggu medap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita karanggewan putyaniro sang tejo rombreng lero swaraning madu pronto manungsung sarining kembang ler tandure Sumilir kaijo raya-raya tak senggoda mantenanya penekna blimbing kuwi Srebeng sawang aruka gumantosing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sangwang pertanggapati ingkang jembrul saking perang wetan nadyan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dewe tata sing kamantian dewasane nang nawa kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpamenda tete kaloba sumawer cita anggara regata Buddha Maesaras Patimintuna Eka Dwi Tricatur Panca Cacapta Hasta Astana Dasa Ungga
ing Jawa Teng Paklira Sakti amung rumati mijilira parapat menawa kawan kula Margaring Petrus menawa kula Bagong. Ingkang sami gegojekan madyan ing Ngororombo alon harire.